Guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kalimantan TV, anak kos anak rantau los. Ki persutingan ki ning lapangan iki. Ki arep ning sawah bancaan nggone mbake pakku. Dadi mbake pakku metil pari, bancaan kenduren apa jenenge ngono kuwi? Bancaan. Panen pari. Bancaan. Oke, langsung cus. Hehe. A few moments later. Guys, kita di perjalanan mau ke sawah dan ini ada rumah-rumah. Ini sawah Yongci. Yongci. Bae Pak Kancil. Lho, nek omong, omah kene iki rata-rata gede, guys. Omah cek kayu. Kebanyakan. Iki dadi ngelewati sendang. Sendang. Ngerti sendang? Nek acara opo ngono kae dibantai. Sendange sing dikisikil yo. Sendal itu toh. Sendal. Anjay. Anjay. Iki perjalanan iki perang mitan kita rono. Lungas teko. Aku dhisik nek apa? Adus larang banyu. Larang banyu ngono kae nek umbah-umbah dereng sendal. Adus pirang iki? Umbo iya. Wis barang nimbo umbah-umbah. Apa nganggo tong mikul ngono kae tau. Mikul nganggo blek. Emang cek dicek melu wong. Terus banyak sawah-sawah ini ada tebu-tebu kanan kiri tebu. Terus. Oke guys, kita dadi teko-teko iki sendange karek golek endi sawah sing endi arepe digoleki. Iki gak ngerti sawah nek kono sebelah kene sak elingku. Yo kae to. Sawah Mbah War ngene iki. Oh, kalau guys, dadi ke sana guys. Iki arep bancaan sik. Blot guys, kudu netel apa sendal. Iki bancaan sik guys, arep. Sendal kayak gini orang. Sendal kayak gini ae. Tinggal kene. Ya kayak gini guys. Ya, iki nyeker guys lu. Oke. Okay. Kok apa? Dulu. Kan malek-malek ini kan seru tuh, wong seneng. Dulu. Jalan ekstrim. Ini sendal rasanya sih. Baru kini lagi lu berangkali. Cus. Iki Pak Bohko ki bojone Yongci. Oh. Yongci ki mbake Pak Gandel. Ngono. Oke. Okay. Lanjut. Cus. Karpe nyebrang kali. Sumur. Kali. Ini nyabrang kali-kali. Ini oke. Sangat-sangat asri guys. Iki cawai ya Allah. Jadi para family subscriber, huru-hara, rantau dan online semuanya, kalau kangen bisa lihat vlognya Lali Mantan TV. Sawah, guys. Oke, guys. Ini lek Jono iki. Lho, iki jenenge lek Jono. Iya, Bro, kabar. Sehat. Sehat. Alhamdulillah. Kita sukses ya. Amin. Lah iki orang tua lek. Wes, wis kering kayaknya. Ente ijo-ijone iki kan ning kene bar diundo. Sak rapi aja. Di mata jene ning omah rembu. Kira kan kan. Amin. Tapi sini iki kan sik cairan. Nek dibeku ning omah. Di ning sak ngoten iki. Nek ujung sate mbeku dhewe. Jadi dadi beras. Jadi meskipun ijo ijo-ijo ngene iki to, tapi tetep ya iso dipanen. Tapi kan ora nek separuh ya. Oh, jadi ki apa jenenge? Dimbu lah. Dimbu, nah. Bahasane wong kene iki dimbu. Rong dino ning sak, engko wis mateng dhewe. Terus was kecik biasa. Iya ya, loro-loro. Kletekane pripun, Lek? Gledek mesen, ana mesene gledek ngono ki ngira singcir kan wis tapi cire wis nyeblok dhewe di surung. Wis ndamel mesen. Tapi cire manual aku mesen lah ya ora kok enek mesene. Ora mesen bensin po anu gak. Ya di surung nih cuma metune kan ora karo wong lho. Langsung micir, langsung metu jagunge. Kan diciri wong oke. Nggih. Lah niku kletek-kletek kan ngene.
ngarani digledek nah iso. Loh, apa kaya pas kayak ade mandek ngarani ngono kuwi disurung. Abang, iya. Rengeh-rengeh kan Bang. Ya untune sing ngicir ya kae. Oh. Dadi winane dilebokne ngoten. Nang jero. Wah, metu dhewe digledek iki metu dhewe. Gak seneng aku cara kae. Boros iki aku. Boros. Kan jajal bisa. Panggah menak manual gejek ya menak gejek. Mulane Mbak Bayan iki nekat gejek siji gak. Weh, wonge lah ya ngono. Ya seneng digejek ya wis gak marem digledhek Mbak Bayan iki yo. Ya mong. Padahal dhewe nomor siji ndek e gejikan siji apa kletekan. Ya. Tapi ya kuwi wong jenenge apa iki? Kemareman. Kemareman kan biasa dirubah-rubah. Nggih. Yen cara menen kok masak ulek karo blender iki lho ya ya lek Sudirman. Sudirman mengen kan langsung ngecek langsung ke deal ya. Lembar ngono ya ra dinggo. Kapok wong iki. Ya mah. Lho ya seneng dikecek. Siji kapoke kae nganu sing kena alate rusak diundur ya dipaksa. Kan mundur gak gelem laku ngono to. Ya oleh mundur gak oleh kudu maju. Pedot ke akhire. Rusak. Lenggah mripat. Nggih. Kapoke kuwi. Niku glek gaya nang Mbah. Nyuting niku glek gaya nggih. Kene lho Dik. Nggih. Ora apa-apa ndek golek anu gambar wong iki kok. Niku gawe Mbah, mungkin mlebu TV niku jenengan. YouTube. Lah ning HP kan iso didelok to. Nggih, kaya TV iso. Saiki sing rame lak niku. Tadi. HP iki yo dalane klik dhewe beda-beda saiki. Lah kaya kangmu iki jake golek dhuwit sing kota Taiwan, ke Malaysia sing entuk dhuwit. Mungkin ra iso ndek iki. Niko wi. Nggih. Aku pernah lho pengenane cukur ning nggonku. Sinten kok mikone? Nggih. Aku tak nikene sik elek, jumakne engko nek metu engko tak perseni deket. Yo, metune jam piro? Jam 09.00 paling. Nek jam 11.00 muh aku kepengen ngantuk sesuk arep pegawe aku. Daerah kene senajan njero. Kuwi dalan pangane wong Jawa lho, wong Jawa rene kabeh. Dalan pangane rene kabeh, terutama sayur. Sayur iki diitung iki nek 10 bakul. 10 hetek iki, 10 bakul. Lah 10 tombong. Kuwi nyatane entek diperkirakan sami. Piye iki? Dek wingko awan yo jek nek kaya wong wedok lanang goncengan iki. Iya. Mari nggone wong merga otomatis kan wong blonjo terus kaya nek usum ngene iki, maksudnya usum ki sasar ngene. Apa nandur usum nandur niku. Ya niki sayur ora ngalahi subuh. Iya. Darah kene kalah subuh gak payu awan sedikit. Masalahnya apa? Sing tuku wis ning lapangan kerja. Nggih. Jadi wong masak wis ditek jam 7 iki wis metu kok, Mas. Metu kok, Mas. Lah nek sayur teko kene jam 7 nganggur. Sing tuku wis gak eneng. Berarti kudu winjing ya. Oh, jam 4 elek-eleke jam 4. Nah, usum ngene iki kudu sing isuk. Isuk. Langsung tek wong. Masalahe ya kuwi langsung ngoyak wektu ngoyak. Ngoyak jame. Remonan jangan nang tegang. Lah sing blonjo iki kan wong pekerjane kabeh kene. Cara cek jagung yo cek, engko wayah ngrabuk kan yo ngrabuk. Nggih. Dadi tet jam 7 ya wis metu ka omah. Nah itu mes saiki yo jos regep ya lek do wanem daftar kene yo meruk rono-rono. Iya, wis kan temo kok dhewe wis. Lagi butuh-butuh-butuh-butuh. Anu, sing marai saiki kan enek penyemangat iki. Iya. Penyemangat, penyemangat wong cek saksakan iki gede semangat iki. Lah piye sing tenagane kuat lho sedina ya entuk 28 32 sak. Lanang wedok kali ping 8000 kali 8000. Sak 8000. Iya, dijali. Sari. Kuwi sedina wong loro lanang wedok 32 sak. Iya. Karek ngepengne. Lah wis paling kaya dhewe iki. Lah sing standar ya kuwi 60000 wis wis dadi glame lah. Ya tok sak. Karo ngiler-ngiler ya wis widak sak. Sing teko kene. Sopo kene? Ini. Terus kon garuk dik sore gua pisan ngono lek. Mas iki masuk asli to wong lek mboten no. Wis jiwa kene tapi pendatang. Nggih. Pendatang. Nggih. Soale wajah-wajahe benten. Kono mikire kan derene wong kok irian, wong kok Papua ngono. Kan gak ora tau ngerti ngono lek. Wong ora. Ciri khas mayoritas wong Papua kan mesti nginggo godhek, nginggo jenggot. Tere yo nek wong desa jarang-jarang. Nek rap wong iki hobi ngono jarang. Kadar, kadar. Kono apa isra kono? Mboten. Ngurung terus. Mas Kadi ngono kuwi. Ora usah bingung wae godhek, ngono bingung kabeh kok. Preman. Oga memang kremono king ko anu asal usule ko turunane nenek ko moyang endi-endi. Om Bambai.
Yang mata ngono kuwi wonge tetepan. Tetep ciri khas ini. Dan masih ngopi burung. Ngopi bawa whisky. Tahi. Wedang teh iki. Iki yo gene jenengan no. Sing kae. Nik Umar-umar niku. Ha iki Umar niki Umar. Jilianmu dhisik iki Mas Hari rung paham. Cowilik jek. Cuman kalau kan gedene mboten ngertos. Ngertos kan tesek walit talit niku. Ki Umar iki dhisik ngertiku cilikane tok guys jek cowilik. Saiki wis gedhe. Gak tau ketemu. YouTube-e apa tang? Lali Mantan TV, Mas. Lali Mantan TV. Lali Mantan tulisannya dados tunggal spasi TV ngonten. Kalimantan. Entek ku yo ngono. Iya, Kalimantan ya Lali Mantan. Berarti kene spasine? Mboten Lali Mantan spasi TV. Lali Mantane dados tunggal.